Bien, ini Masya Allah. Enak ya ini. Tapi malah wapi ini aku malah nganu. Kue dua buku kau yang ini kilo apa jenis? Buku sing kantil ini kan? Biasanya sing kau yang jilidan apa jenis? Buku pancir tuh. Tapi biasa orang orang ini aneh terus kau tulis dewi sebuah karya tulis. Kue besok ngomong karo anakmu nang pak nulis Quran kue piye ngono. Sangar malah ya. Ini ya, jas. Ya, tulisanmu ini lumayan nih. Ya. Iki nang tulisane bapak nang ngono kan tak arti ya misale. Tulisane Pak E ngene nang iki buat tapi iki. Dijilid nang dhewe. Anake dipotan bodho ni. Ya wis ya. Ya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi walhasil ya iki asline pembahasan iki cara aku simpel. Cuma bahasane ulama mutakalim ini kadang terlalu berlebihan. Terlalu liter. Gampangane iki kuwi kan bahas itu. Jadi zat ini dia. Jadi sifatu zat laisat bighairi zat, bighairin, bighairi au bi ani zat. Jadi sifatu zat jadi ini loh gampang nih. Sifat. Sifat kayak kudu paham sifat. Sifat itu pasti manggon ning gini zat. Sifat itu pasti manggon ning gini zat. Ya. Sifat pasti manggon ning zat. Saiki sifat putih manggon ning gini ketu. Iki jenenge putih iki jenenge si sifat. Lah saiki sifat itu apa zat? Putih iki apa ketu iki? Eh? Ora ketu iki. Ya, jadi peci putih ini adalah zat. Peci ini adalah zat terus disifati putih. Lah putih iki jenenge sifat. Lah sifat karo zat iku beda. Iki cara ulama mutakalimin, cara Ahlussunnah wal Jamaah ini Asy'ariyah itu seperti itu. Jadi peci iku adalah zat. Ketemplean sifat putih. Kadang peci ketemplean sifat ireng. Berarti sifat karo zat iku beda. Ya wis to. Ireng yo ora peci. Putih yo ora peci, peci yo ora putih. Paham? Peci tak balik ini nih. Peci iki zat jengene. Putih iki jengene si sifat. Sifat karo zat iku padha apa dhewe? Dhewe ya to wis, paham. Berarti sifat iku ora zat. Zat ora sifat. Tapi sifat iku pasti membutuhkan zat. Ngono gampangane asline. Nak kapan sifat ambil zat dewe, nak kapan sifat ya, kapan sifat kok beda dengan zat, engko akhirat ono taat dudu zat. Kapan kok sifat ini kok beda karo zat? Sifat iku yo beda, zat beda. Berarti engko nyembah wong akeh malah paham. Kaya saiki kudrah, kudrah be Allah iku padha apa dewe? Beda, tapi kudro selalu nempel di kiri kursi Allah, melekat dengan Allah. Allah saya kesifatan kudro. Zaidun Zaid iku wong sing ngadeg. Ya. Zaid iku wong sing ngadeg. Ngadeg iki apa Zaid? Ngadeg kan sebuah sifat-sifat Zaid berdiri. Yes ngono. Hasilnya ngono loh, iki kok bahasane yo ngono. Akhirnya simpel. Simpel. Tutup ya. Gedat jengene. Ketemplean sifat kuning. Kuning mek tutup ya beda. Tutup ya ora kuning, kuning ya ora tutup. Paham? Sing bulat-bulat wingi iki sing koyo ngono iku bahasane ngono. Tapi kuning selalu melekat ning ngene. Zat sebab zat iku sebab sifat iku pasti nempel ning ngene zat.
kapan kok sifat kok tidak dengan zat, yo artinya zat beda, sifat beda, engko taat dudul engko akhirnya nyembah iki karo iki, kan koyo ngono. Iki dadi kesalahane wong Nasrani kan ngono pisan. Ya paham, Pak. Qauluhu laisat bighairi. Ai bila tanwini lafzi ghairin. Tegese kelawan tanpa tanwini lafat ghairin. Janjane lafat ghairin iku kan jane kan go ditanwin to. Laisat bighairin ku lho ning matan. Ya, janjane kan ditanwin. Tapi kok dekne kok gak ditanwin? Kenapa? Li idhofatihi karena ka idhofahnone kasandarno to ka idhofahnone lafat ghair takdiron ngidhofa takdiron ing dalam kira-kirane ila mislima maring sepadane mudhof ilah udhifa kang den mudhofno ilahi maring mo apa ainun lafat ainun. Dadi kenapa kok dekne gak ditanwin? Seharusnya wong gak ana ale kan harus ditanwin. Ya to? Kenapa kok ghairi? Sebab lafat ghair iki diidhofahno ning ngene lafat sing muqaddar. Mula gak ditanwin. Cara dikira-kirakno yo laisat bi ghairi dzati ngono lho. Laisat bi ghairi dzati. Cara dikira-kirakno ngono. Laisat bi ghairi. Harusnya pian bi ghairin kan? Wong gak ana ale, paham? Sebab dekne iki lafat ghair iki hakikate dekne diidhofahno ning ngene sesuatu sing muqaddar dikira-kira no. Rupane lafat azad, ai bi ghairid dzati. Mula mudhofe gak kena ditanwin, paham? Mula mudhofe gak kena ditanwin. Ila mislima maring sepadane mudhof ilah udi pakang den sandarno ilahi maring ma apa ainun lafat ain ya. Wa takdiru taib takdirane laisat ora ana itu kan laisat ora ana apa sifatul zat biwairi ain biwairi zat zat ya ain iku padha iku biwairi dadi wa qotarof talan teman-teman werosiro annal muroda ing sak temene kang den karepno laisat iku ora ana apa iki lah si iku ngene laisat biwairi biwairin mumpakin laisat ora ana apa sifat iku biwairin iku liyane zat mungfakin kang nerimo kapisah opo ghair falayuna bimongko ora menafikan opo ikilah kauluhu laisat biwairi annaha sak temene ing sak temene ikilah sifat iku ghairu mulazimin iku ora netepi maring zat wa asyara lan awi isyarah sopo al musannifu musanne bidzalika kalan mengkono qauluhu laisat biwairi ya oke ora jenenge ora terus pisah sangka zate ora wa asyara ila syubhati maring apa syubhat serupa alati kang auroda kang nekakno ha ing syubhat sapa al mu'tazilatu mu'tazilah annafuna kang padha menafikan sapa ikilah mu'tazilah menafikan li sifatil ma'ani maring pira-pira sifat ma'ani ya, mu'tazilah itu kan menafikan sifat ma'ani mulai kodrat irodat wa takriru hautai takrire ikilah syubhat iku antakula yento ngucap siro as-sifatu ngucap gini, yang pengucap as-sifatu al-wujudiyah as-sifatu utai sifat al-wujudiyah tukang bungso wujud iku imma antakuna ono kalane opo sifat al-wujudiyah hadithatan iku perkara sing anyar sifat wujudiyah ada kalane perkara sing anyar berarti fayalzamu mongko tetep opo qiyamul hawadisi apa jumenenge pira-pira perkara sing anyar bidzatihi ta'ala ing dalem dzati Allah ta'ala nak sifat wujudiyah iku ana kalane anyar berarti jumenenge perkara-perkara sing hawadis mau ya ning kene dzati Allah malah kacau
Wa imma antakuna iki syubhate mu'tazilah. Wa imma antakuna lan ana kalane yen to ana apa ikilah sifat wujudiyah qadimatan iku qadim dingin. Fa ilzamu mongko tetep apa ta'adudul kudamai wewilangane pira-pira perkara sing dingin. Berarti nak sifat wujudiyah iku perkara sing apa sing dingin qadim, berarti engko ana beberapa kudama wong-wong sing dingin perkara-perkara sing dhisik tanpa kawitan wa utawi iktikadu ta'addudil kudama wa utawi iktikadu ta'addudil kudama kufrun iku penggawe kufur bi ijma'il muslimin kelawan kesepakatane wong muslim. Jadi mempunyai keyakinan bahwa ada beberapa qadim wong-wong sing qadim dan sing qadim itu ya kufur. Wakat kafarat lan teman-teman kufur sopo an nasoro wong nasroni biziyadati kodima ini kelawan nambahi perkara sing dingin loro ala dhati ing atase dhat al aliyati kang luhur. Dene ziyadah ning gene kodima yaitu Allah. Duane kan Allah kan asline kan wong nasoro sing biyen kan murni kan tetep Allah. Ana ziyadah ana yaiku ana Tuhan anak, Tuhan ibu. Fakafaru mongko kafir kufur sapa ikilah nasoro kafir bi isbati ilahin sebab netepno pira-pira pangeran salah saten kang telu kama qala ta'ala laqad kafara yakti teman-teman kafir sapa alladina wong akeh kalu kang padha ngucap sapa alladzina ing pengucap innallaha salisu salasa iki kafir. Innallaha sak temene Allah iku salisu salasatin iku wong kang ngaping teloni pangeran telu. Iku wong kang ngaping teloni pangeran telu. Wa idza kafara talanalikane kafir sapa annasara bi isbati alihatin kelawan netepno pira-pira pangeran salasatin kang telu fakaifa mongko hale kepiye bil aktsari kelawan netepake pangeran kang luweh akeh katimbang telu. Tak maknane lengkap iku. Pakai pamungko hale kepribil aktsari kelawan netepake pangeran kang luweh akeh katimbang telu. Mau kan nek ta'addudul kudama berarti malah akeh engko. Akhire akeh ora trimo telu tok malah tambah bane kufur cara mutazilah ngono. Wahia atau wahum? Wahua yo aksar tetep rujuk ring aksar bahwa ta aksar iku tamaniatu kudama iku wolu pira-pira perkara sing dingin sama niatul kudama berarti mulai apa? Sifat ma'ani mulai apa? Kudrat irodat ilmu hayat sama basor kalam lah. Ini maksudnya sabi sama niatul kudama. Paham? Berarti nek ono kudama pirang-pirang engko malah tambah bane kafir. Lah wong Nasrani nisbatno ono kudama telue kafir apa meneh wolu. Kula malah ana sing kudama akeh rupane kudrat irodat. Wolu to? Sama. Mulai kudrat irodat ilmu hayat sama basor kalam. Kudrat irodat ilmu hayat sama basor kalam. Wujud nafsiyah, sifat nafsiyah. Wujud kidam bakok mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah qudrat iradat ilmu hayat sama basor kalam yo qadiran muridan 7 8 to mau kan 7 tambah Gusti Allah siji ngono lho
Rupane azzatu zat wasifatu lan sifat. Ya bener ya Allah Gusti, menawa dipikir kok tak itang itu kok pitu. Sifat maani kan ono piro? Pitu tambah Gusti Allah siji berarti 8 iku maksudnya ngono lho. Rupane azzatu zat Allah wasifatu lan sifat asabku kang pitu mau mulai kudrat iku mau. Autis unutawa songo biziyadati takwin ini kelawan nambahi sifat takwin. Berarti iso songo dengan menisbatkan Allah mempunyai sifat takwin. Kan itu khilaf. Apakah Allah mempunyai sifat takwin itu khilaf? Awa asyarun tau 10, malah 10. Biziyadati ikdroki kelawan nambahi sifat idrok. Kan juga khilaf. Apakah Allah mempunyai sifat idrok? Itu kan juga khilaf, paham? Pailzamu mongko tetap ala ibadi dhalika ingatasi tetap no mengkono-mengkono iki opo ala ibadi dhalika ingatasi tetap no mengkono-mengkono asifatu alwujudiyah opo sing tetap alkufru-kufur mimbabi aula sangkeng ikilah bab luweh utama opo meneh luweh-luweh luweh-luweh sangka opo aika timbang kufure wong kang ngucap innallaha ta'ala fi salata min babi aula ya saking bab luweh utama katimbang kufure wong kang ngucap innallaha ta'ala fi salata min babi aula niku mbak mufadhal alaih niku nek kira-kira ngono la yo wong sing telu wae kufur apa meneh pirang-pirang luweh utama katimbang saking bab luweh utama katimbang ufure wong kang ngucap innallaha salisu salasa wa hadza utawi iki hadza utawi iki tausiun fid dairah iku ya rujuke ning kono wa idza kafarat annasar bi ibati ajatin salatatin tausiun iku jembarno fi dairati ing dalam dairati syubhat hubungane syubhat malah memperlebar syubhate wong mu'tazilah li anna ahli sunnati karena satu min ahli sunnah iku mu'tarifun ngakoni kabeh bi kidami sifati kelawan kidami pira-pira sifate Allah wa hasilul jawabi utawi hasil jawab kama koyo bet keterangan asyara kang awi syara ilahi ilahi maring mah sapa al-alamatu Sa'ad yaitu sapa wong sing banget arifmi iku rumah Imam Sa'duddin ngene iku annal mahdzura sak temene perkara kang dilarang al-mubtilu kang batalno apa ikilah mahdzur batal li tauhid di bareng nyuwicekna Allah iku inna mahwa angin pestina utawi ikilah al-mahdzur iku ta'addudul kudama iku wilangane perkara sing kidam perkara sing dingin alene ana ta'addud kan yo jelas kufur toh. Mengatani nek ana wong sing dhisik tanpa kawitan ana akeh, padahal sing dhisik kan tanpa kawitan kan Allah saja kan. Iku sing jelas kufur al mutaghayyirati kang saling beda. Al munfakati kang nrimo kapisah apa udama. Al mutaghayyirati kang saling pisah apa udama, al munfakati kang nrimo kapisah apa ikilah udama. Bisbiai sutaku nu kelawan sekirane ana apa ikilah udama dawatin. Sama mana salim soko datun iku piro-piro dat mustaqilatan kang dewe ni walaisat lan ora ana apa sifat piro-piro sifat iku mugo irotan iku bedani li dzati maring dat biadal makna kelawan ikilah mana fala yalzam mongko rata apa apa atadudu ta'adud al mubtilu kang batalake apa ta'adud li tauhid bareng yujena Allah hatta yalzama sehingga tetap apa al kufur ngene lho. Heh, nek cara kita sing dilarang, nek cara kita, nek iki jawabane Imam Sa'duddin membantah pernyataan-pernyataan di atas. Jarene nek
apa ngono iku mau apa tak adudul kudama akhire engko ya akhire engko ana tak adudul kudama nah cara Mu'tazilah dari awal kan dia tidak mengakui apa sifat ma'ani nanti kalau ada sifat ma'ani berarti nanti ada tak adudul kudama berarti ana Allah ana sifat kudrat ngono lho paham ta ra ya iku logikane rada masuk akal lho kok kudrat iku kok sifat sing qadim terus basor apa si udrot irodat ya kan kodim tok irodate Allah kan lah terus kula malah ana wong sing kodim akeh kan ngono antara kula ana kodim akeh lah ngarani nek ana kodim akeh berarti kan ku kufur asin Mu'tazilah dekne mikire kejeron dekne kejeron iku nak ancen sing kafir iku nak ancen sifat sing istiqlal dari zat, terpisah dari zat. Berarti dewe, berarti ono zat dewe engko akhire kan? Wong sifat itu tidak akan terlepas sangko zat. Ngono lho. Tetep siji tapi kodrat iloda itu wis gampangane cara kasarane menyatu dengan Allah, wis kaya kowe misalnya aku nggo pakaian aku zat, nggo pakaian iki kan aku templan tetep. Tapi nek iki berdiri sendiri, mustaqil, abang tak dilihat yang kayaknya aku gak mau pakaian berarti kan berdiri sendiri lah aku jenisnya tak abdudul kudama aku ngonek kongko lah sing dati no kafir iku na ancen ancen apa? Menganggap bahwa adanya beberapa perkara-perkara sing disik ya, sing nyaingi Gusti Allah lah sing memang nerima kapisah songko kudama iku berarti berdiri sendiri ya bihai sutakunu dawatin mustaqilah berarti kan ono zat sing mustaqilah nalikane sifat ketarik songkot zat berarti kok kan akhirnya sifat iku dadi zat dewe karena sifat iku tidak akan terpisah dari zat ilmu kalam dong paham gak paham wis ngono cung aku lek kayak ngaji ora diterangno ya biasanya simpel keterangane masuk lara panggil cung berarti ngene iki ora diarani ta'addud sing membatalkan ngene tau tauhid sehingga iso ndadekno kafir. Sing ndadekno kafir kuwi ancen mau sifat iki ta'addudul kudama mau lho, sifat iki berdiri sendiri pisah sangka zat sing akhire dadi berdiri sendiri. Lah nek tidak masih melekat ning ngene zat, sifat iki melekat ning ngene zat, ya maka tidak. Berarti kan kudama isi siji rupa-rupane Gusti Allah ilmu kudama ini ini ilmu angel ini guys macam angel kok jadi ilmu ini nak dijerono malah tambah angel ya cung ya sempat tengok si Allah kodi mana gue sih oh orang baru ini kan ruwet kan iya ini kan orang wajib di ngerti ini kan sementara kan gue yakin ini kan orang wajib cung ini kan untuk kajian untuk kajian kan kajian ya jadi sementara kan Gusti Allah qadim dhisik tanpa kawitan gak usah mikir sifat piye zat piye kan Allah kan ora wajib nang ngene ilmu tauhid kan gak wajib nang seperti itu qadim zat iku qadim sementara qadim zat iku apa sifat apa kan gak to ono takwil ono idrak kan itu kan sebuah kajian kajiane kajiane para ulama gitu lah nek iki nek sampai gak dikaji engko kan rampung kan, tuntas kan, gitu. Cara aku paling poinnya aja, ilmu kalamku songko Imam Bajuri gitu. Nak kau ilmu barohin tapi ruwet tepol, malah ruwet tepol. Enak aku cara malah kitab gini saya Bajuri, enak. Ilmu barohin, terus apa? Apa nih bu? Sing si Cina yuk. Iya, ilmu barohin aku paling ruwet. Si ono sarai beliau ini ternyata duwe syarah kabir juga aku ini lagi tumon ono syarah kabir jauh baru tahu kan kita bahas tentang kalam ini ki paham tau cung yo keterangannya sih simple sing akhirnya so simple no mau les pokoknya mau yo sing dadi no kafir ku nek ancen ngarani taat dudul kudama ono perkara sing kodim akeh jelas kan iku kafir kan sing qadim hanya satu yaitu Allah lah nek ngarani ana qadim saliyane Allah berarti kan kafir kan ngono to paham ayo nah, wes terus
Bariku soal anak Mu'tazilah iku tidak menganggap adanya sifat ma'ani. Sebab nak kapan ono sifat ma'ani berarti podo karo dikne coro dikne iku kono kodim akeh. Sebab sifat kudrot iroda ini kan podo kodime toh. Kudrai Allah masa iku kodim apa ora tak lagi kudrot diingi. Kodim kan? Iroda Allah kapan? Kodim kan? Kodrat irodat ilmu. Ilmu ini Allah kodim apa lagi? Kodim kan? Lah cara pikiran ini Mu'tazilah nguniku. Ana kodim akeh, le muhal nek ana kodim akeh. Padahal si kodim hanya Allah. Mulane dia ini tidak mengakui sifat ma'ani. Tapi dia mengakui sifat maknawiyah. Baru tambah angel nah engko bahasane. Wis paham ya? Lah sing garai kafir, ngarani ta'ad dudul kudama. Nek cara Mu'tazilah iku ora kok tak tutul kudala ora ngono nek ancen ngarani ngono ancen kafir. Ya sing dadekno kafir kok nek ancen sifat kudrat iki berdiri sendiri dari sifat dari zate Allah sehingga nanti akan ada zat selain Allah sing ketemplekan sifat kudrat sebab nek sing diarani kafir kan sifat kudrat ucul saka Gusti Allah. Akhirnya dia sifat kudrat iki bertempat kepada sesuatu dat, sing dat iku akhirnya ketempelan sifat kudrat dari mulai kubu kafir. Begitu juga irodah metu kok Allah lah, sing kafir iku al mahdzur iku lo maksudnya ngono jong. Jong, boh, ya paham yo bos terang mau bolak balik asli tak bulan balik ini terus kok teranganku. Mau di bulan balik ini. Panapilu gue iriati mongko tain ape no gue erhual ladi ku perkoro. Usyiro kang digawe ngisyaroi apa bi kila aladhi lil jawabi maring jawab ane syubhati sangking syubhat syubhati wa Mu'tazilah al-madhkurati kang den tutur apa syubhat wala mauda kholalan ora nonggon mlebuiku maujud lina fil ainiyati maring menafikan ain yo karuan lah ora iso ain kok dinafikan piye ane fil jawab ing den jawab lakin au tetapi naina fil ainiyah takmilun iku nyempurna ano li faedah ala anal gorota ing atase sak temene perkara kang disejo ala asli kang asli kama kau keterangan alim takang ngerti sapa sira engma ala andal gorot iku bayanu hukmi sifat cuma menjelaskan hukum sifat wa huwa utai hukmi sifat iku andaha sak temene sifat iku laisat ora ana apa sifat biwairi dadi iku liyane zat wala bi aini dadi lan ora liyane zat mulane kan ngono sifat itu bukan zat yo bukan kahanane zat. Walam yadhkur lan ora nutur sapa al musannif musarif mugoyarota ba'di sifati ing bedani ne sebagiane pira-pira sifat li ba'din maring sebagian sing meneh li huzuri dzalika karena pertelane mengkono-mengkono mugoyar ora usah disebut mugoyar satu sifat dengan sifat sing lain sekarang jelas kok wa qalu au bi aini dzati au bi aini dzati iki ngene iki au ne iki bi makna wa huruf atof au itu bi makna wau mulane delok sing kodiah sedurunge kan anna laisat bi ghairi dzati wala bi aini dzati ora au to nah walaisat ai walaisat lan ora ana apa sifat pira-pira sifat Allah iku aini dzati iku kahanane dzat fa au mongko tai au iku bi makna au bi makna ulawi ya Allah dadi au ning kono dengan makna wa karena kaidah ngene li anal kaidah dang niki catet ngene iku digaris sing gedhe kok edas kanggo kuwe nek maca kitab li anal qaidah ta karena sak temene qaidah iku ana ha sak temene au takune iku ana apa au iku bi makna wawi iku tetep kelawan nganggo maknane wau bi ba dan nafi ing dalam sausi nafi pokoke qaidah ngono pokoke kapan ana au tumi bo sausi nafi maka nanti akan bermakna wawu saiki delok laisat nafi bi goiri terus au au tumi bo sausi nafi la ngono iku berarti au ne bi makna wa wah, paham tera. Jadi kapan ono au tumibo sause nafi iku pasti maknane apa wawu laisat iku nafi ono au tumibo sause laisat berarti iku maknane wawu ngancung. Wa lam lan becik ngerti sira anna wujuba sifatil maani ing sak temene wajibe sipira-pira sifat maani dzatiun iku bangsa zat laha kedua ikilah sifatil ma'ani misla wujubid zati hale madani wujubid zat kama kok perkara huwa kang tawi maiku alhaq perkara sing hak alladhi alaihi kang iku netepi ing atase hak
As-Sanusi uta Imam As-Sanusi wa man lan ulama tapi akan anut sapa man hu ing Sanusi. Walaisat lan ora ana apa sifatu zat mumkinatan iku perkara kang mungkin lidzatiha kedue zate kelas apa lidzatiha kedue zate kelas sifatil maani wajibatan iku wajib ligoiriha kedue liyane kelas sifatil maani bisa babik tido idzati kelawan sebab nu priye ikilah zat laha maring ikilah sifatil ma'ani kama kaya keterangan kola kang ngendikanuh ing masopal adud imam al adud wahadhi utawi ikilah mumkinatan li dhatiha wajibatan li ghairiha iku nazgotun iku akidah kang rusak min nazgotil aduti kang tetap sangking piro-piro akidah rusai imam adud wasarot lan berentek lagu maring ikilah adud apa hadhin nazogotu apa ikilah akidah sering rusak mingkalamil falasifati sangking ucapane sangking pendapatnya wong falasifah fa ini ngomong kok saat ini falasifah iku yakulu nang ucap falasifah ngene jadi mepodo akhirnya berentak nih gini pendapat-pendapatnya filsafat ngene ngucapi filsafat podo gini Imam Adud mau innal alama saat ini alam iku mungkinun iku mungkin lidati maring dhati ikilah kedua dhati ikilah alam kodim untur kodim ligoiri karena sa'liyane ikilah alam bisa babi kaunihi kelawan sebab anane alam iku maklulan iku dielati li elatin kedue elat kodimatin kang kodim ya sebab dia dielati sesuatu sing kodim wa iya utawi ikilah elat kodima apa iku zatu ta'ala sebab dielati dengan sesuatu yang kodim yaitu zati Allah ta'ala ya anane Allah ta'ala iku ya Allah wa mau tahi perkara kana kang ana apa iku maklulan iku dielati li ilatin kedua ilat qadimatin kang qadim sesuatu yang diilati dengan ilat yang qadim bahwa mongko tema iku qadimun yu qadim berarti juga qadim alam kan ngono sebab dia itu diilati dengan ilat sing qadim yaitu rupane Allah sesuatu yang diilati dengan ilat yang qadim ya maka dia akan menjadi qadim ini kan bahasan ilmu filsafat kan menjamikkan antara mukadimah kubro mukadimah sugro cara koyo mantek ngene kan wadha utawi iki apa kalamil falasifah iku kalamun batil lho niku kalam kang batil wa kalamu Sa'di utawi pendapate utawi kalame Imam Sa'd fi maudhi'in ing dalam panggonan iku yuwafi ku nyocoki apa ikilah kalamu Sa'di kalamal Adudi ing pendapat Imam Adud jadi kalame pendapat Imam Sa'duddin mau juga dalam satu tempat itu selaras dengan pendapatnya Imam Adud tapi wa fi maudhi'in akhara utawi pendapatnya Imam Adud ing dalam panggonan sing meneh iku yuwafi ku nyocoki apa kalamu Sa'di utawi wafi maudin akhara utawi pendapat Imam Sa'd ing dalam panggonan kang weneh iku yuwafi ku nyocoki apa kalamus Sa'di kalamas Sanusi ing pendapat Imam Sanusi cara mentore ning gene akidah Ahlussunnah wal Jamaah ya Imam Sanusi wa utawi kilah kalamus Sanusi alladzi iku pendapat nalko kang ketemu ing alladzi sapa ya Allah wis ana aite kok au sapa nalko kang ketemu sapa kita Allah ing Allah alaihi ngatasi aladhi. Jadi pendapat inilah yang kita besok ketemu dengan Allah. Yaitu dengan pendapatnya Imam As-Sanusi. Qauluhu fa qudratun. Bahasan taluk. Fa qudratun. Qauluhu fa qudratun. Ila akhiri. Iza arotta. Nalikani ngarepno siro ma'rifata ta'alukotis sifati ing. Ngerteni piro-piro ta'aluki sifat. Fa aku lumangka ngucap ingsun la kamaring sira kudratun. Dadi ngene iki jenenge fa fasihah iku dadi jawab sangka syarat sing mukodar. Fal fa'u mongko ta fa iku faul fasihati. Wala man tawalan sak mongso-mongso ngelempit sapa muson nef zaila mahbahi fi sifati ing tambahan. Dadi zail iku maknane apa? Pucuk-pucuk iki lho, pucuk-pucuk serampat iki lho. Maksud tambahan. Tambahane piro-piro panggonan bahasa piro-piro sifat syara'ah mongko tumandang musannif nasyrima ing dalem apa gelar perkara lah kang kedua ikilah sifat bayane mamina ta'alluqati nyatane piro-piro ta'alluq dadi akhire tadi wis gak manis bahas sifat saiki genti ana tambahane yaitu bahas ning kene ta'alluqe ta'alluq ta'alluq sing mangane engko ya ta'alluq wis iki engko ana takrife kok waladhi ta'i perkara utawi pendapat iktamada kang ngalapi kukuh kang tetanggenan kang gegeongan mana nih para masayih ngono ngalapi kukuh ing ikil aladhi sapa al muhaqiquna para muhaqqiq kabeh anna ta'alluqa sak temene ikil iku anna ta'alluqa wa iku sak temene ta'alluq iku lil ma'ani kedua sifat ma'ani fakot dadi sing duweni ta'alluq mung sifat ma'ani tok maknawi agak duwe
Iki nek cara kaul muhaddikun sing duwe ta'aluk cara kodrate Allah iku engko arahe ning ndi? Gampangane iku jenenge ta'aluk. Misale Allah duwe kodrat, saiki kodrate iku engko nanti titik tekannya itu nanti di mana? Kanggone apa ning ndi? Misale Allah iso ndelok. Lah ndelok Allah iki ning ndi? Ah, gampang iku ta'aluk ning kono hubungane apa? Ngono lho ya. Waqala ngendika sapa ba'dul mutakallimin sapa sebagian ulama-ulama mutakallimin utawi ta'aluk iku lil ma'nawiyati kedua ma'nawiyah juga mengatakan ta'aluk itu pendapat yang lain ta'aluk itu ini sifat ma'nawiyah bukan ini ma'ani yaitu mulai apa sifat ma'nawiyah oh diron ila akhiri walam yakulan ora ana sing ngucap sapa ahadun wong suci ngucap bi anna ta'aluk kelan saat mene ta'aluk iku lil ma'ani wal ma'nawiyati kedua sifat ma'ani wal ma'nawiyah ma'an halitar gak ono ulama sing mengatakan bahwa ta'aluk iki manggon ning ngene sifat ma'nawi lan ma'nawiyah bareng gak ono mung khilafe ning ngene apakah ta'aluk iku ning ngene sifat ma'ani atau ma'nawiyah ni khilaf menurut muhaqqiqun ta'aluk ini ning ngene sifat ma'ani menurut ba'dul mutakallimin ini ning ngene sifat ma'nawiyah. Kenapa kok ngono gak ana ulama sing mengatakan ngono? Wa illa lamun ora lam yakul berarti apa nek ora lam yakul berarti ya yakul lazima mongko tetep apa ijtima'u mu'athiri nak mu'athira ini apa kumpule atau dadi kumpule maksud manasne ngono dadi kumpule kadang napa apa kumpule perkara kang labeti loro ala ataren ing atase labet wahidin kang siji fil kudrat ing dalem sifat kudrat wal kauni lan sifat kaun qadiran nah, maksudnya sifat kaunu qadiran dadi ngene nek engko kok nek engko kok ngene lho kan gak ada ulama yang mengatakan bahwa ta'aluk iki ning ngene sifat ma'ani ya makna wiya umpama kok ta'aluk iku manggon ning ngene sifat ma'ani lan makna wiya engko akan ada kumpule perkara sing dilabeti loro ning ngene asar sing siji engko kumpule ana kumpule mu'athir perkara sing labeti loro ya ning kene satu muatsir berarti misalnya iki dilabeti sifat ma'ani sing siji dilabeti makna maknawiyah ngono lho itu gak mungkin pasti harus satu wal irodat lan sifat irodat wal kauni lan kaun muridan wal kauni muridan maksudnya irodat berarti ini irodat kan sifat ma'ani kaunhu muridan berarti sifat ma'nawiyah ngono maksudnya wal azimalan tetap apa tahsilul hasili apa hasile perkara sing hasil fil ilmi yang dalam ilmi wa kauni aliman lan alwan wa kauni aliman maksudnya sifat kauni aliman ya sak terus berarti padha karo tahsilul hasil sifat iki ditaaluki ning ngene apa sifat ilmu terus sing siji ditakluki sifat kaunu aliman misalnya kan takluke ning ngene apa takluke sifat kudrat takluke kudrat iku ning ngene mungkinat ya tapi sifat kudrat iki takluke ning ngene ijat wujud no misale Gusti Allah wujudna iki nggo sifat kudrat, wujudna wong iki nggo sifat kudrat kan. Iki kan ta'aluke sifate Allah, kudrat itu ta'aluk ning ngene mungkinat. Mungkinat iki hubungan engko ning ngene ijat wujudna misale, wujud diwujudna utawa zat dipateni. Saiki wujudna ning Allah, apa nggo sifat loro? Kan gak mungkin kan mesti kan siji ngono lho paham ora? Eh? Kan gak mungkin ana mu'athir loro ngelapeti ning ngene satu atar ya iku rupa-rupane urip utawa mah mati mesti kan siji ya ku gawa sifat kodrat ora mungkin terus loro gawa kodrat utawa irot apa kodrat karo konuhu odiron paham ta woi bojong aku nek kae ngaji ora diterangno cung saged maknane tok ngajiku ya kae karo diangen-angen mas engko nek ngono karo diangen-angen iki jek lumayan iki diterangno wahalan eling-eling mak bicara makna asli ning ngono wahalan eling-eling iku kada koyo mengkono lazimah al-baqi utawi sekarene sifat ma'ani al-baqi utawi sekarene sifat ma'ani carane cara bahasa Indonesia wahakada dan seterusnya makan terusane apa berkaunhu berilmu terus hayat berarti hayat karo kaunhu hayat kala berarti karo mutakal liman ngono lho wahakada maksud mulane wah lan eling-eling kada iku koyo mengkono lazimah al-baqi utawi sekarene sifat ma'ani besok malam aku mau waktu